enak iki. Tak turun ya. Aku timbangangi kesel tak turu aku. Kalau iso renang terus Oh, gatel malah turu. Tangi deh. Gatel iki lho Stani. Berarti wong lagi enak-enak turu mimpi. Malah kene tidur jengkrak yo. Aku sampai apik turu lagi kok. Yo ngene tidak gini. Wedhus kowe kok, sumpah. Aduh, sirahku warung nepor nak wedhus kowe kok.